Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anu heras seimah was. Ayo lek danis. Kacamata. Kalek wis tak gak ini. Kacamata palsu. Yes. Lemaknya mau keluar, mau ikut gak? Noma ya? Noma ambek anu ya? Ambek Mbak Lina ya? Yes. Kacamataku dulu pak. Kacamataku kayak gak pengen. Kayak gak pengen kacamataku dulu. Kacamataku dulu. Rene to? Ayu lah. Ki go heman iki plek engen Rene to. Ki pengen para. Pengen. Ya aku tuku dhewe lah. Tek tuku lah kacamata ngendi lah? Kacamataku mbok. Kok iso aku ki lho. Gak masuk, gak masuk, guys. Kacamata ilang-ilang dhewe kok meri. Ya kowe iki pacane merinan, aku iki ngger macak piye bingung kowe iki meri. Meri iki meri lho, meri samu, tuwek meri. Wis, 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 wong sampah. Kacamata ilang iki aku sih salahno. Lho. Wo. Kok tuku iki kacamata apa kowe kok pengen iki lho. Iki kacamata murah iki. Kok pengen. Sang saya tuwek sang saya nemen wi. Mary. Mary nan enek kacamata iki padha kacamata apa. Ilang ra kekaruan parake lho nggih. Ora aku. Dekne sing ndelek kok aku. Lho, aku ra piye-piye disalahno perkara kacamata. Kowe ngono gak kopior wetane. Lah ora resik-resik tak goleki reneng kok. Aku nek resik-resik iki sunu ku pinggir. Kowe percaya karep gak percaya karep. Dadi resik-resik ndek ing iki, kacamata mbuh tak buwaki nang ndi aku yo gak ero. Omong kacamata nang meja masa tak buwak lho nggih. Gak masuk, Pak Mi, gak masuk. Blas. Aku didarani buwak kacamata. Allahu Akbar, masyaallah. Allah, Allah, Allah. Sisa. Oh aku kira rapi-rapi kok. Anu, diterani. Buat kacamata. Padune kowe iki nek mau tuku apa pengin meri. Meri. Meri, iki ki apa? Sing tak gua meri. Ora dijak lunga ngono, meri. Ngono. Merinan iki tuwek-tuwek malah ngene ngono. Tuwek apa-apa kok meri sing kok mereni lu sapa? Nah aku pengen tuku kacamata ini nah Pak Am jaluk iki lho nah pengen ini nah. Piye? Tuku apa ora? Oh, kacamata asuk. Ngene lho kok. Ngene kok ya ora kenek-kenek. Oh. Ngene dah wis mau lah kok yo. Ngene. Ayo. Pengen. Lho. Pengen deh. Anggere nek anggo apa pengen. Pengen. Wis piye karepem kok ae tak turuti. Piye wis? Lah pengen ngisi list. Pulsa listrik iki ngisi iki gagal terus kliwat terus kliru terus ping pindho ping telu. Lah wong ora manak ora apa lho. Ngono iki nek ketok ke manak. Lho nek bar manak ngono pantes. Lah mripat tuwek kabeh iki entek sing wong manak tok sing iso. Iya, wong manak iki manak sangsaya manak mripate malah sangsaya bruk. Lah wong ora ngedene kok ndekne kaya ngono lho. Mripate wis ra kekaruan parake. Lah aku ngeden iki. Wah, ngono iki kurang wuwung. Oh. Pemirsa kederane aku wong jalukan wong. Iso, elek kowe iki, wong elek kowe jelas kowe. Ra masuk. Ra masuk jalukan pamer. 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 Kok foto nyokno. Aduh, nemu. Cantol untumu. Pamer kuwi.
Kapan sekali? Wis bisa senengnya sesak sirem, tak sirem. Ya kapan sekali? Kopior aku dasku. Ya kapan sekali, sementing di duit. Mary. Orang Mary apa? Mary guys, Mary. Mbak, ini sih rakon ini. Resik-resik lo getak kadar ini lo. Ini mejo, ini mejo, ini lo. Ini mejo, ini lo. Ini mejo, mosok aku buak ini lo. Wong kita serapi, dia getek, gerek, getek, gerek, getek. Lo aku derani buak. Pocok-pocok nek ngadini niki gletak niki tembangane asbak kene. Ya wis tak tumpangno, mosok apa tak bong. Nek kowe iki rakonmu rakonmu ah 1000 apik. Masuk kowe masuk. Karep karep cepet-cepet cepet ngono sampah apa ngono sampah. Gua nek puruan dibakari ya. Wong iki wong rewok. Eh meri le, meri. Ora. Aku kacamata nek ndek nginanane meri le. Iya ge. Saya yo. Mumet aku mbek wong kuwi. Wah. Wong rapat tok bagus. Nek bagus mono cah. Kenek tak go pajangan. Wis, guys. Budal. Sekolahnya lipen tas lipen. Tapi ora tau lipenan. Wis sik buka. Bukan nek budal ger ya. Ayo. Mae tak tuku kacamata, nggih. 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 Nggih kok melok. Nggih kok melok. Iki kok masuk. Tuku kacamata pakmu ku lho. Njaluk apa? Allah. Piye mae ngene lah. Tak sesuk ya. Ya, udah. Iki nganggo iki sitenangan lho. Ini yang dipenuhi ya? Kok tasnya mau ngerimen ngerimen gue? Lo sesuai lintas. Iku iki petelno gue kira kena. Masa gak kena? Lipen gue iki kena. Gak kondang bu. Aja tidur nih. Ini loh. Allah Allah, lipen ini kok rapat terus ya. Ini lo duding ini lo, terus ini lo. Kak Roh, Kak Roh Wiro. Mentas le. Iki lah gile. Ojo, ojo blengen-blengen. Kok didol pak mak. Orang. Api kok. Tapi ki sopan mbak sembilan warnai. Repa gue. Warnanya kayak apa? Jepes lo. Nah aku gak tau li penang koyok ini nah kok isin koyok ini kok eh. Ya Allah nah aku li penang koyok ini nah. Iku mau udari lah, nana kok. Kok aku nih? Masak ayu-ayu kok mau udar kayak Luna Maya kok. Kok Maxine di Maxine? Maxine apa? Nah, enggak is. Kudak menuna. Lah, aku nyoten kok. Lina aku gergeteng ya nak uang macak usah buat uang anak nuniku kok. Ya Allah, muka salah. Ya aku cuma nggak tak tua ki seneng aku gelungan dua meniki. Aku nggak tak tahu si Loroi. Dah pacar aneh. Kesitan lah nangan meniki. Sama sih nggak mau no. Dek kan aku nggak tukang negat enak, negat dagang. Ya aku tuh. Lu sih, lu sih nggak mau no siapa? Wong-wong. Seriama. Aku terangin. Anu. Lonte. Kan nek Bang Didel nah. Kan Bang Didel iki ki rak numpak bis le. Lah aku ki kan nyegat barang. Lah ndek niki dada-dada. Ayo ngono lho, ndek niki kan biasane kan bareng aku. Angger nyegat bis kan bareng, angger nyegat bis bareng. Ngono ki ki dirasani ngene. Kalau udah wis semayang ambek lanangan. Lha kok tak muenen no. Apa kayak ngerasanya aku buat darah ini lonte apa ya aku lanangan aku terus apa sih mami sih ngerasanya gue sopo gue pernah budak hahaha ini lonte ya dengan
payu ngono kok sok payu. Tapi aku dek nomi seneng ngono ini iki. Senengane katoke street. Nek katok street senengane diwolo. Embeke sing ngono. Petotok. Siwuke petotok ngene. Wis apa ya, Kang? Kowe iki ra isine. Wis dia nak Joko piring kok nganggo ngapet-ngapet. Kok ra isin. Anak wis gedhe. Lah kenapa lah ora udo ae aku ngono. Siwuke ngantek petotok ngono. Tapi aku iki ora tau len siwuk urus tak mbarno ngono, ora tak tutupi ngene lho. Ali teko ngene gak tau aku. Ndak tenan. Ora pede kok. Tutup yo ben kowe iki merinan ngono. Ayo. Guys. Papa melo apa ora? Kak melo gek bepake. Patunan. Endi sandale? Kelereket iki mau kak sandalan. Aku nganggo motor putih, Pak, kowe. Gaduk-gaduk sikile ndiye, ger. Motor putih. Pontak kayak gini sih jinnya kini dia bu bukan dia bu. Terus mancan mana? Kurang leh. Bu buat tuku sepatu sisan lo. Nih dinding kok sepatunan. Sumu si keli kok ditom. Kayak belajar mana bu nori mana? Bukan kok tidur tak ini. Kok bener-bener anak aku kurang tahu nih penang ini tapi nah. Api ibu kita cantik kita cerah kayak ini kayak butek tapi aku gak tahu nih penang ini nah yakin loh iya mama apa cerah apa sini macam ini berpotong cah aku kok ada sandal lah geleng ini apa dinner aku ambil kamu nunggu apa iya ya Dede seneng, tega mau moga. Kemana? Kepaksa. Kepaksa mau kita ganteng. Yo. Loh, ngerganem. Ngerganem kok larang mana kok duduk. Larang mana. Ya sing gini kowe apa aku? Lah kudu kok nang Jakarta kok gule ya aku. Ora masuk. Mon agak ngakoni nah. Tidak kita yang tanggung ngakoni. Lah iki ora tau ngakoni wong iki gule aku tekan Jakarta. Dek Demes lha sik, Dek Demes sik. Sing ya ke. Ora kok dek sing muni ngoting Pak. For you to get me so far. Ije eleng lho dah ku. Ku yo ana kanggo for you to get. Saksi matane sapa Bu sing ro? Nek Sarpi. Lah kuwi takoki. Sarpi tak tekoki piye? Takoki Bu sok ben Bu nek nerani Bu. Dan iki Sarpi tak tekoki piye? Sampe njebuk sepatu aku. Sandalen iki lho. Kucing ya guys, wah mau beli kacamata karena Pak Jabrik hari ini Mary. Potongannya si motongnya siapa leh? Mbak In? Mbak Inda, nangis mau? Iya. Nangis bi? Iya. Oh, dipotong nangis ah? Biar dia nangis. Nangis bi? Kini. Iya mau. Lah potongannya anyar kelopak dulu. Nah, sene makan nah. Sampai piye? Optik. Apa kerja? Larang apa?
Murah kan kono? Palsu. Murah tapi. Ya sekitar 1 sekat. Akhirnya piro? Yo ning 500 600. Yes, ya. Yes. Langsung gas golek kaca mana. Oke. Okay. Ya Allah lipat ku masyaallah Lina nek lipene. Allahu akbar. Turun lah turun. Yo. Mana kamu? Assalamualaikum. Catur mata nek. Kacamata apa? Kacamata jaran. Kowe iki ditukokno apa celukane? Kacamata iki apa, Pak? Lho, Pak. Ngeri, Pak. Iki wis. Go. Wis go ta. Wis tanggo. Jos kok udah didores. Nanti Pak potongannya kok parnolo ya barungan rupa mantap kok barungan. Allahu Akbar. Tumbas kosek ntar Pak. Waka wong lipenan kok mbok titel. Ini. Kene lah kenem. Lah iya lah. Wong lipenan kok mbok. Potongane bagus ya cakar aku. Potongan nangis. Ikan ora tau priksa ngene iki dherekne. Wis to, Pak. Manut. Rasah bantah ae kowe, mbak aku bantah ae. Diplak no. Periksa mata guys. Aja ilang ana. Kok kai anu lho nduk rante opo-opo ngono lho. Nang dikalungi to. Heeh, ngalor kidul ngono. Sakon. Sudah situ, Pak. Samping. Nah. Duduk. Ane. Ini. Ya. Iku apa diculek? Yuk ya. Kosek to, Pak. Allah. Kalau Okay.
Nah. Ki ki madhep rene lek Damis. Sitok-sitok Pak pancene. Sing walu. Sing walu cetak, Dok. Nek nek cetak nomor 9. Nomor 9 apa? Jajal isongo songo kok bisa nambah sekilas iku kok cedok kalau kuat jajal nomor sampai nomor 50. Tuku cuma tak ini penak Pak, langsung didandani ngono. Dokter iki kowe dhewe. Macane iki jelas no tenanan ndukku badhek. Sing gedhi-gedhi ngono lho. Ngono ya, pusing ya. Oke, iki kan tak baca. Ketok tenan pora. Oh alah, mati bolan balen ini. Iku ki ora tinggo adoh.
biur nih, boleh ini dok jajal sebiur. Iku tinggal nih anu aye baja mono. Tuku pasaran. Pasaran, Dok, tuku pasaran. Urung tahu kacamata ngene iki urung tahu ndek ne. Sing ngombo, Dok. Iya. Sing ngombo. Sing iki, apa iku? Ilang ya ireng kuwi leh, Pak. Yo ngene iki lho, jadul niki lho. Ini iki lho sing ilang. Nanti diganti kacanya. Maksudnya juga ada, Dok. Kalau cilik. Ojo ke didelok Pak, nyamane. Enteng. Ya, kuwi. Ya. Kak, iki mikir kan kok jajan kabeh. Tergane cocok ora lho. Podolno anu tumpuk. Ora lho, tumpuk ora. Nek lak mak larang iki ya gak popo nduk. Sing dimaksud Pakem kuwi tak kandene. Nah. Sing dimaksud Pak iki kena go moco karo kena go delok wong ayu. Ya, dadi loro lho. Saiki rasane aku yo kadang go moco ning iki aku yo kena. Satu. Tapi kan ada garisnya beda, garisnya juga beda. Aku ki toko nenek kok aku gak susah. Aku tak masalah ilang ora sambung banu. Terserah tepuk dulu, biasa. Aku potong-potong murahan dulu, maksudnya. Oh, kaya gitu. Oh, kaya gitu. Ini. Tapi saya ini kira patah. Aku ya iki Pak, aku iki to. Ya. Wis. Biasanya iki maksudnya piye? Separo baca, separo jalan. Apa sing paos? Sekat mudeng Pak Jabe. Spin pi. Iya dok. Topir. Loro. Tuku loro wes.
Nek siji pira, Nduk? Biar Pak Jarple. Ngeten gak pinten? Jaluke sing murah. Sembilan ratus ya 600 sendok, kalau saya ke tak yang ngono minyak ya 200. Oh iso. Oke guys, ini lek jape wis entuk kacamata. Oke guys. Hari ini. Kaget ya kayaknya. Kok tebok kene nang ngono dari iso. Ngono lho. Terus dari Pak Cape, kowe nek nganggo kasak dompet kresek. Wes. Ono dadi kok nek ceblok ketemu uang iku apa isine? Terima kasih. Tapi orang-orang itu kan sekarang saya ya.